Sampun dipun pinangkani. Mbok coba, Nduk. Saiki nek nganggo gamelan kuwi sing nggon selawat kuwi tok coba. Nganggo gendar tok coba. Mau ora saiki nek nganggo gamelan kuwi sing nggon selawat kuwi tok coba. Nganggo gendar tok coba. Mau ora pati cetha ya aku. Yo. Ciloro telung. Yo. Allahumma Mau sing pertama kaya wong nangis.
Kaya nek nggogo isak kae ndi pake. Ya wis ora apa-apa Karang ya nyun pangapunten niki daya-daya pancen niku sing latih nggih kula tak kon nganggo islami wong kula ku ya semugen dadi urusanku ming rono aku ya. Nggih matur nuwun dingapunten menawi wonten kirangipun tingkatipun belajar ayo besok Bu Lastri Mbak Lastri tak aturi nuntun supaya belajari sesuk men luweh iso. Iya. Kabeh ki Karang ya wong Jawa ki jawabe. Heeh. Sesuk kapan-kapan sowan rono ora ketang lasem sanga menyura ki kudu iso. Nggih. Anu Nduk. Jare kowe nggo kibot wingi kowe bengak-bengok ana kibote ngono ndi saiki ditokke. Ya. Sik iki anakmu Genduk Ambarwati iya arep pengen tampil wengi iki jare duwe kanca duwe keyboard iki arep nyanyi ayo awake dhewe dadi wong tuwa ya monggo ngono-ngono ya ora apa-apa ning sing penting aja nganti lali karo budayane dhewe ya yo dipersilahkan lagu pertama engko anakmu ben metu lagu pertama anu lenggak-lenggak men disiapke matur nuwun tepuk tangan tepuk matur nuwun Mbak Vita Viola wah wis kersa nyanyi ha iki anakmu Nduk ayo kuwi kok ya nganggo kacamata barang kuwi aku ya gumun nek kuwi umum sing kuwi lho sing kaya semangka kok ya iso ngono lho nek aku ngono cetha iso ning sing kagungan wayang kok ya iso gawe ngono lho aku ki jan. Alah ya wis nedha nrimo. Piye wis apa meneh? Aku wis arep nyanyi meneh. Iki Mbak Mega Mustika urung tak kon nyanyi. Iki ya ana hubungane karo sasi poso soalé. Ya. Monggo Mbak Mega Mustika. Judule Acong menjadi apa? Amih. Nggih, matur nuwun ya wis wong iki kudu iso ajur-ajar. Apa-apa kudu iso. Ya iya, iki gandeng wis sawetara Nduk. Disiapke iki ana panuwunan yo an. Lasem yo lek sowan.
Ngasta jangga gembung pating galundung tigas pancing jangganira Kang Mas Bratasena. Wah, Sedewa adiku apa? Kula menika menawi mriksani putra-putra Njodipati menika bombong sanget manah kula Kang Mas. Sebabe apa? Kang Mas Bratasena kagungan putra 3. Gagah sedaya, bagus sedaya tur nggih digdaya sedaya. Kados menapa bombongipun tiyang sepuh menawi kagungan putra-putra kados mekaten. Ya kaya ngono kuwi anak-anakmu. Kadang menika para putra Njodipati sampun sumekta monggo Kang Mas, kula aturi paring dawuh dumateng para putra-putra Njodipati. Wah, prayogane sing dawuh Sedewa adiku wae. Aku ora arep dawuh karo anak-anakku. Sebabipun menapa Kang Mas? Aku nek dawuh Gatot kuwi mesti mangkat. Antareja tak dawuhi mesti mangkat. Ning sing mburi dhewe iki mesti ora tau manut karo dawuhe wong tuwa. Mesti merengkang senengane mancai rembuge wong. Ya aja eling nek dadi anakku wis tak guwang wingi-wingi. Ha iki nek tak wangsuli padu kok iki. Aku iki nek tak ora wis keteken dadi bapakku wis tak dol wingi-wingi rampung. Karo anak kok guwang. Nggih, menawi mengaten kula badhe dawuh kaliyan putra-putra Njodipati, mangsa bodho. Anakku nggih Gatotkaca. Wonten paring dawuh menapa paman Sedewa nimbal ingkang putra Remiwatmaja Gatotkaca. Padha kanthi raharja sowanmu ana ngarsane wong atuwamu. Nggih. Nampi pangestunipun Kanjeng Paman boten mangke setunggal menapa. Kula ngaturaken sumenging pangabekti kula kunjuk. Ya ndak tampa jeneng para ngabekti marang wong atuwamu ora luwih astuti ku genti tampanana Gatotkaca. Nuli dateng sendika mugi-mugi ndadosaken jimat paripe Kanjeng Paman. Antarja naga Bagindo padha kanthi raharja. Nggih, manggih kararjan ingkang dados sowan kula paman kepareng kula nyaosaken sumenging pangabekti kula kunjuk. Ya iso mesti tak tampa ora luwih astutine wong atuwamu genti tampanana. Sanget anggen kula mundi paman mugi-mugi saged ndadosaken jimat paripe. Sarehne kabeh wis padha. Bagi binagi wis manggih raharja. Aku bakal paring dawuh marang kowe Gatotkaca. Nggih, monggo kula aturi paring dawuh menapa paman. Anung setinggil Binaturata ngamarta ingkang dirembuk ora ana liya. Rika semono Kaka Prabu kepengin kadunungan kanugrahaning Bathara ingkang linangkung yaiku Wahyu Pancapurba. Ing akhir tembe yen to para Pandhawa wong atuwamu ngamarta bisa kadunungan Wahyu Pancapurba. Kan kuwi wong atuwamu besok tumapaking perang Baratayuda Jaya Binangun bisa unggul yudane mungsuh para Kadangsata Kurawa. Nanging nggih kuciwane durung nganti paripurna lan durung cetha ngendi papan dununge Wahyu Pancapurba kedadak praptane nujum ngestina paman Pandhita Durna. Saiki dipethokke karo Dimas Sencaki ana mangadaning alun-alun. Wurung ora wurung mengko bakal dadi dredah. Lah mula saka kuwi Gatotkaca Antareja. Wektu dina iki aja nganti wedi kangelan tututana. Pamanmu Sencaki. Yen ana moga-mogane Paman Durna gawe dredah lan gawe kisruh nang Praja Ngamarta mangsa bodho cilik digawe, lara gedhe digawe tatu. Yene mekaten terang terwaca dawuh ipun Paman Sedewa keparenga kula nyuwun pamit badhe madal pasilan nungka tindakipun Paman Sencaki. Semanten ugi kula badhe nyuwun pamit nungka tindakipun Paman Setyaki
Engko sik to. Aku kuwi tak omong dhisik. Senajan to kaya ngopo aku kuwi ya putra Jodipati. Ala apa nek aku duwe penemu tak aturke. Kandel ora. Gatotkaca Antareja didhawuhi mesti mangkat ning sing mburi iki mesti merengkang karo wong tuwa. Lah iki Antasena kowe bakal matur apa? Engko sik to. Aku tak matur sedidik. Sing dawuh karo sing didhawuhi kok padha wae. Sesuk meneh nek dawuh ki ngene. Dawuh kok luput kaya mengkono. Ngger anak-anakku Gatotkaca Antareja iki mau setinggil ngrembug Wahyu Pancapurba. Saiki sing bakal ngupadi sapa rak ngono. Durung nganti paripurna ketungka rawuhe nujum Ngastina Eyang Durna. Lah iki saiki Yang Durna ditututi Paman Sencaki. Saiki dibagi. Dadi dawuh ki sing cetha supaya sing didhawuhi ora bingung, sing tumandang ya ora lingak-lingu. Lehmu dawuh mau ora dumbyuk. Yen ngono aku kleru. Kleruwe nemen kok njur. Ayo wis saiki ngene. Mongko sesepuh Ngamarta iki mencla-mencel penggali. Mau bakal ngampil Serat Kalimasada Mustaka Jamus bakal kanggo sarana dihubungake Beteng Ngamarta kaping 7 nanging eloking kahanan bareng munduri Paman Durna Koko Prabu Ndwarawati mlayu ngasta pusaka Ngamarta Kanjeng Kyai Jimat Kalimasada nggih. Mula saka kuwi mangsa Badawa tututana supaya pusaka Ngamarta bisa kondur ana ngastane Koko Prabu Puntadewa. Nah, apa meneh kuwi pusaka wis diasta dening Prabu Bathara Kresna. Saiki dijukuk tata lair. Sing kagungan wis ngenehke, ngopo sing ora kagungan kok do kecipuan. Apa pengin kewirangan wis dinehke kok dijaluk meneh. Apa kowe do pengin timbil? Dipikir. Dadi sesuk meneh ki nek dawuh ki sing cetha. Gatotkaca kowe mangkat to, nututana Paman Durna utawa Yang Durna Antareja kowe mangkat to, tututana Koko Prabu Ndwarawati ngono. Dadi cetha. Ora njur saiki do mangkat rono Dikawarana. Deboke dusung. Tujune duwe klethek aku. Ngandel ora cah sitok iki angger melu sowan mesti ming gawe rame. Rame ya men ora ana aku nyatane ya ora merantasi gawe kok. Sing masang tenda nek ora aku. Tenan kuwi dadi nek dawuh ki ditata. Wae saiki ngene wae. Kakang Gatotkaca maju dhisik kaya adate nunggu apa. Nek ana apa, Gatotkaca mabur, Gatotkaca medun. Gatotkaca nguntir gulu, duntir kruwegdel ngono wae. Antareja jedul. Antareja maju. Antareja nyembur. Dadi upasmu kuwi demane-man aja ming dupeh kowe iso nyembur sapa-sapa tok sembur. Bareng nyembur mandi goleki kowe bojomu rame. Sing ora. Ning ngaten terang terwaca kula badhe nyuwun pamit nungka dintahipun Paman Sencaki. Ya sing ati-ati Gatotkaca Antareja.